campur amat. Ngawur, Mbak. Mana kok diwetok sendok ae kira. Kuli gak enak dibayar, Mbak. Kalau dewe ngatasi, Mbak. Ngene pas nepake bareng-bareng. Biasanya aku mendiak di suami. Pas nepake luwe nih bareng. Anak Ibu suka timba. Cita, tak rambut ni, nanang. Oh, wih rapet sok. Mulai sampai nak mulai. Nah, aku ni sampai ni bidang kuliner. Oh iya. Bidang kuliner. Bidang kuliner apa lemas? Baik kak. Kerja ni sawah apa ayu, jadi aku tak melaku melaku. Cari makan.
khas mbak. Mau dodot kon dhuwur nek bos. Lah lapo barang pecah e. Disune ono ku ga iso bali. Nek gak tutune terus piye? Lapar e. Gak apa-apa, gak apa-apa.